lan matur nuwun. Halo kanca-kanca, dinten menika kita badhe jelajah wisata alam ing Yogyakarta, yaiku Hutan Pinus Mangunan. Ayo langsung budal mawon. Hutan Pinus Mangunan inggih menika salah satunggaling objek wisata ingkang wonten ing Dalan Hutan Pinus Nganjir, Mangunan, Kecamatan Lingo, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Papanipun boten tebih saking pusat kota Jogja, kangge akses Hutan Pinus Mangunan langkung sekeco. Menawi budal saking stasiun Tugu, betahaken kirang langkung setunggal jam menawi nitih mobil. Sampun dugi wonten Hutan Pinus, kanca-kanca boten betah kuwatos, amargi dipun wontenaken papan parkir ingkang wiyar kalih regi parkir 3.000 kangge motor lan 1.000 kangge mobil. Sasampunipun parkir, kanca-kanca kedah tumbas tiket mlebet dhateng Hutan Pinus Mangunan kaliyan regi 1.000 per tiang. Hutan Pinus ugi bikak saben dinten saking tabuh 6 enjing dumugi tabuh 6 sonten. Menawi sampun mlebet wonten ing kawasan Hutan Pinus, kanca-kanca dipun pasugati dening atusan tetuwuhan pinus ingkang ngubengi kawasan wisata. Hutan Pinus Mangunan anggadhahi kawigatosan inggih menika kathahipun wit pinus ingkang inggil, rindang, lan ketingal asri. Boten namung wit pinus mawon, nanging ugi wonten jinising wit kados mahoni, akasia, lan kajeng petak. Saking kathahipun pepohonan ngasilaken hawa ingkang resik lan seger, mila cocok kangge liburan sinambi sumerep wit-wit ijem. Wonten Hutan Pinus Mangunan ugi kathah papan foto ingkang menarik saring keluargi, konco, pacar utawi prewedding. Wonten tertinggalan gejok lesung lan wonten panggung kebikak damel pentas. Kawontenan Hutan Pinus kapetang cekap komplit, fasilitas umum kados papan parkir, toilet, musola, lan wani dahar. Menika kalau wau vlog Hutan Pinus Mangunan Yogyakarta. Mugi-mugi manfaat lan matur nuwun.